Bismillahirrahmanirrahim. Laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Wa yaquluna amanna billahi wa birrasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqum minhum min ba'di dzalik. Wa ma ulaika bil mu'minin. Laqad anzalna teman-teman nurono ingsun ayatin ing pira-pira ayat mubayyinatin kang iso jelasno. Ai bayinatin tegese banget jelas. Aku nurono ayat sing iso jelasno to banget jelas. Ya te ayat ku Al-Qur'anu Qur'an. Ayat Qur'anu banget jelas. Wa te Allah yahdi nunjukna sapa Allah man ing wong. Ya sa'u kang ngersakno sapa ing man ila siratin maring dalan thoriqin tegese dalan mustaqimin kang jejeg ae dinil islami tegese agama Islam. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa al munafiqun ayil munafiqun tegese wong munafik. Oleh ngucap amanna kita iku wis iman, saddaqna tegese benerno kita billahi ing Allah ai bi tauhidihi lawan nauhidna ning Allah ngesakno Allah. Wa bir rasuli lan kita ya percaya rasul rupane Muhammadin Muhammad. Wa atokna lan ya wis taat kita fima ing dalam perkara wa atokna huma iki. Wa atokna lan noati kita huma ing Allah lan rasul fima ing dalam perkara hakama kang gawe keputusan sapa Allah lan rasul bihi klan ma. Sumaya tawalam kono limengo ayu ridu tegese mengo sapa farikun sekelompok minhum saing munafikun mimba didalika sause mengkono-mengkono ngomong taat anhu tegese mengo sangka hukume Allah lan rasul. Wa maulai kalan ora ana sapa kabeh al muriduna tegese sapa kabeh iku bil mukmine lan mukmin kabeh al ma'hudi kang wis maklum kabeh diketahui kabeh al muwafiqi kang nyocoki apa kuluhum atine wong akeh li al sinatihim maring cangkeme wong akeh. Wa idza tu'una likane den undang sapa ngakeh lawahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Manane rasul al-mubalighi kang nyampekno anhu saking Allah. Liyahkuma supaya ge keputusan sapa rasul benahum antarane munafikin. Idzan nalikane dipanggil Allah atau dipanggil rasul fariqun tes kelompok minhum saking munafikin iku muriduna iku mengo kabeh. Anil maji saking teko ilahi maring rasul. Tapi wa iyakun nalikane ana iku lahum kedhi al munafikin apa al haqqu apa kebenaran sing nguntungno dekne ya tu mengko teka sapa munafikun ilahi maring rasul mut'ina hale nurut kabeh musyrina hale cepet-cepetan kabeh to'ina tur taat kabeh afi qulubi mono ta iku ing dalem atine munafikin maradun te lara kufrun tegese kekafiran amir tabu ana ta mamang sapa al munafikun syakku tegese mamang sapa munafikun fi nubuwati dalam kenabiane Muhammad. Am yakhafuna atau kuatir sapa al munafikun ayakhifa yang tolacut ora bener sapa Allah alaihi mengatasi munafikin wa rasuluhu lan utusane Allah fil hukmi ing dalam keputusan ay fazlimu tegese mongko nganingaya sapa fayuzlamu mongko dianingaya utawa didzalimi di napa dirugekno sapa munafikun fihi ing dalam hukum. La ora bakal balulawi kabeh uta al munafikun hum ya ulaiku adzalimun sing zalim kabeh bil iradi kelawan mengo anhu sangi hukum ya Allah lan rasul. Inna ma kana muslimin ana iku kaulal mukminina iku dadi pengucape wong mukmin utawa dadi komitmen wong mukmin. Idza du'u nalikane den undang sapa al mukminun ila wahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Liyahkuma supaya gawe keputusan sapa rasul bainahum antaraning al mukminin. Bil qauli kelan pengucapan Allah iki kang pantes kang layak bihim kang laik lho bahasa Indonesia ne kang bila Allah iki kang laik sing pantes bihim kelan mukminin iki ayakulu yaiku yen ngucap soal mukminun sami'na wa ata'na. Pokoke tiap kanjeng Nabi dawuh semeni sami'na wa ata'na sami'na ngrungokno kita wa ata'na lan taat kita bil ijabati kan muni nggih. Wa ulaika temungkon-mungkon kabeh khina idzin nalikane nurut nggih niku muni sami'na wa ata'na hum ya ulaika iku al muflihuna iku wong sing bejo kabeh najuna tegese wong sing bejo kabeh. Wa man tisabane wong yuti iku taat sapa man Allah ing Allah wa rasulahu luntusane Allah wa yakhshalan wedi sapa man Allah ing Allah. Ya khaufu tegese wedi sapa man hu ing Allah wa yattaqihi lan takwa sapa man ing Allah utawa wa yattaqihi lan wedi sapa wong hu ing Allah bisukunil hak kelawan sukune hak wa yattaqi wa kasriha wa yattaqihi bi ayuti'ahu. Faulaika mongko te mongkon-mongkon kabeh hum ya ulaika iku alfaizuna iku sing bejo kabeh bil jannati kelawan swarga. Pun kula terangaken nggih terus masalah peta zaman Nabi.
Peta zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing dicatat ahli tarikh nggih. Wae Kanjeng Nabi hijrah niku bareng tiyang 70. Dados Kanjeng Nabi awal nyuruh tiyang hijrah teng Madinah niku tiyang 70. Sebagian pun tenggene Habasyah, tenggene Ethiopia. Sing dipimpin kalian Ja'far bin Abi Thalib, dados adikipun Sayyidina Ali. Dados sahabat wonten hijrah teng Habasyah, terus kemudian hijrah pertama teng Madinah niku sekitar tiang 70. Semacam-macam walhasil Nabi nang Madinah iku mulya. Lah regane wong mulya iku wis dadi sunatullah niku ana wong munafik. Mulane nek sampean melarat yo ora ana munafik, ora kena dibodoni. Tapi nek mulya dadi pejabat, dadi kiai gedhe nglahirno wong munafik. Ya ora usah getun wis ngono iku sunatullah teng donya. Terus iku wis regane melarat iku ora enak, tapi ketemu wong jujur, regane sugih kowe enak, tapi ketemu wong napa? Munafik. Lan ana kiai gedhe, ana tokoh gedhe kok kepengin steril. Saking pecundang-pecundang mboten saged. Wong Rasulullah niku tiyang paling disenengi Allah niku mboten terbebas saking tiyang napa? Munafik. Terus tiyang munafik niku nggih saged tobat. Nggih wonten hukume. Kula terangno sitok-sitok karena kita sering nyebut kata munafik tapi tidak paham. Munafik itu level-levelan, ada level paling ekstrim. Gini ku sing finar, niku sing nganti ora iman bi Allah lan Rasul. Jadi pura-pura iman, tapi hakikate ra iman. Niku sing disebut innal munafiqina napa fid darkil asfali napa minan nar. Ana munafik ku ya iman tenan bi Allah bi Rasul, ya iman be percaya nak kiai wong apik, ulama wong apik. Tapi bodoni urusan duit, terus ngakali sithik-sithik proposal. Iku ora munafik kelas berat. Iki jeng ben tetep teng swarga. Sing tukang-tukang napa bodoni, ya dihisab sithik-sithik tapi tetep napa teng swarga. Bodoni ku ana loro, ana bodoni tenan. Bodoni sing rugekno, bodoni rondok tenan. Lah sing rondok tenan niku malah min ahli napa jannah. Kanjeng Nabi bolak-balik dibodoni sahabat. Kula gadah punya banyak cerita sahabat sing bodoni Nabi, tapi mergo seneng. Nuaiman niku sahabat paling lucu, senengane mabuk. Mabuk ya mabuk tenan ya. Tapi mboten pengedar ganja, mboten mabuk mawon, mboten. Dia itu tiap mabuk nggih di zir BRD. Ini jarang diungkapkan para kiai, makanya saya jelaskan. Saya baca kitab ini di sarahnya Ihya dan dibenarkan oleh beberapa riwayat ahli hadis. Namanya Nuaiman. Sahabat paling lucu, paling nyenengno Nabi jenenge Nuaiman. Ayo penggaweane iku anggere enjing kan sampe-sampe pengangus, anggere enjing utawa yasan niku mulai riyen nggih wonten pedagang keliling. Terus pedagang itu omongi, mau Nabi kita iku pengen span teri. Sering diteri Nabi kan lomo terus. Man Nuaiman ayo mangan batire kula mangan, bareng-bareng mangan. Ya Rasulullah jenengan pun mangan kita sing bayari. Lho iku gak hadiah kagak aku mboten jenengan sing mangan. Mosok tokoh bayari, mosok rakyat bayari tokoh. Dene terang-terang kacau kan. Akhirnya Nabi ngutus bayari. Itu berkali-kali. Jadi mana kula jarang marung mbek Rugen, mergo ora pantes Rugen bayari kula. Dadi mun kula pritungno dadi wah niku repot to. Kancanan wong melarat kok repot. Wis kunane kuno, tapi mari swarga. Mulane kula betah, paham. Mulane marai napa? Swarga. Dadi neraka donya tapi swarga akhirat. Wes ngonten berkat, senengane mabuk. Niki berita gembira, hadis ini berita gembira. Kalian wong alim-alim biasa kancaran wong fasik. Karena mabzir. Di zaman Nabi Sugeng nek ana wong mabuk ngefly nganti ra sadar dijilid 60 kali. Terus ala ra'yil imam Nabi pernah 40 kali. Sehingga ulama itu khilaf kalau orang mabuk ingin tobat itu dicambuk berapa kali. Ada yang bilang 40, 60. Karena Nabi ketika menjilid Nuaiman itu sekitar itu. Terus. Nah tapi ini yang perlu diingat. Ini hadis di Bukhari. Ketika sahabat menghujat Nuaiman, kowe kok ora isin mbek Nabi, kowe kanca akrabe Nabi, senengane Nabi ku guyon mbek kowe kok gak mabuk. Terus dilaknati sahabat, dimaki-maki. Tapi Nabi ngendikane la tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulah. Kowe aja gemen nglaknati Nuaiman, dekne seneng Allah lan Rasul. Sehingga dalam sarah Fathul Bari di kitab sarahnya kitab Bukhari Fathul Bari mengatakan laisa min syartil mahabbah, tidak termasuk syarat mahabbah orang terbebas dari semua dosa. Buktinya Nuaiman yang mabuk di depan Nabi dan Nabi tahu kesalahannya Nuaiman masih disifati yuhibbu wa rasulah.
Eling-eling wong-wong sing berlebihan mentasdid. Banyak orang nakal yang masih mencintai Allah dan Rasul. Wong ra salat jajal, kon milih ngobong gereja mbek masjid, milih ngobong gereja. Paham nggih? Wong tukang zina kon nyucup kiai mbek kon nyucup germane, milih nyucup kiai. Dekne cek duwe nurani ndi sing bener, ndi sing salah. Lho logikane nek nak nuruti nafsu kan ngene, aku atok nyucup germo sing untungno aku iso zina, kiai ku penghalang. Tapi manusia itu kalah dengan nuraninya. Wong tukang zina ku nyucup kiai gak gelem nyucup germane. Umpama dekne nuruti nafsu kan nyucup germo ae sing untungno kiai ku problem. Lha iku. Makanya Anda harus yakin nurani itu tidak bisa dimatikan. Balil insanu ala nafsihi basira. Mbon nek anak ora percaya okak-okak kuburan kula. Fatwa ini memang tidak lazim di dunia wong soleh-soleh sing ora tau ngaji gak lazim, tapi antar ulama ini lazim. Nak dunia wong soleh gak tau ngaji, gak tau mutolaah repot. Wong kudu steril, seneng Allah kudu ora tau dosa, muni seneng kok melanggar seneng apa? Ya seneng ora usah syarat, wong kepen seneng kok. Celek seneng ayu oleh, kok rugen seneng wong ayu oleh. Mergo wong ayu layak disenengi. Lah Allah layak disenengi, sing seneng ya sapa wae. Wah itu paling angel ning dari dunia ulama. Ya sudah begitu. Allah itu ngendikane Ibnu Hajar Al-Asqalani tidak termasuk syarat mahabbah orang harus terbebas semua dosa. Buktinya Nuaiman Rasulullah dan Rasulullah tahu. Kalau Rasulullah tidak tahu mungkin orang bisa mentakwil mergo Rasulullah tidak tahu. Sehingga beliau mensifati yuhibbu wa Rasulullah, tapi Rasulullah itu tahu kelakuannya Nuaiman tuh. Sering bodoni berkali-kali. Bodoni Nabi. Tapi Nabi ya mau guyu. Nah, termasuk yang lucunya Nabi terus nyifati lagi. Fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Terus Nabi aku iku rong tahu iso disenengno wong kaya Nuaiman nyenengno aku. Perkarane wong mabuk agak sopan. Dadi nak guyoni Nabi ya vulgar. Mustahil. Lah kelakuane Nuaiman iku kula gadah cerita tentang Nuaiman ku kathah. Saya karena di kepentingan bela jenengan dan nek sampean rapati saleh oleh seneng. Itu di kitab-kitab di sarah-sarah itu Nuaiman kurang ajar iku gak mari nganti sause Kanjeng Nabi wangsul teng Allah Taala sampai intawa ila maula. Jadi sing paling parah era Sayyidina Utsman. Dadi Nuaiman itu saking kurang ajari. Niku wonten tiyang wuta picek. Wong wuta tenan, wuta loro-loro niku wuta. Wong wuta pas itikaf ning masjid kudu nguyah. Ya nguyah tenan. Masjid riyen agak ana keramike, gak ana tailate. Pokoke nanggur nguyah iku wis ditokno kok masjid ning gone fadhok ya semacam karangan apa. Mriki napa perkebunan iki mriki. Soe karangan. Bareng digandeng Nuaiman malah diparakno dekat mimbar. Yes. Iki wis ning jaba masjid pun. Nguyah ning kene nggih mun nguyah tepik. Nguyah. Bareng nguyah dibengoki sahabat nak dekne nguyah masjid. Akhire dekne sumpah Allah, aku nak ketemu wong sing bodoni aku la adriban. Mesti tak juwo to si tak pukuli. Terus nganti pirang-pirang dina golek Nuaiman ora tau kasil wong dekne picek. Lho ngene iku kurang ngajari Nuaiman. Pas Dina Utsman Sidin wanu khalifah Amirul Mukminin, khalifah tenan. Pas Amirul Mukminin iku iktikaf, yo Utsman sing terkenal Utsman bin Affan. Iku malah siwung utawa digandeng meneh. Kowe cek kepengin roh sing bodoni kowe nguyah ning mimbar. Iya, dituturno Utsman. Wah, akhire Utsman ditutuk. Nganggo tongkate nganti kesemper Utsman. Wah, akhire sak masjid geger Amirul Mukminin yudro. Ana Amirul Mukminin dipentung. Tapi ya iku mau bareng ngerti kelakuan iku kono Aiman wong menahan diri mergo tau disifati Allah yuhibbu wa Rasulullah. Tapi kok aja baleni lho. Niki kula mau cerita, jadi ndak gampang. Lho nggih kula niku roh tenan kelakuane wong khusuk-khusuk sing sok khusuk. Kadang wong khusuk kepen dungane mandi. Engko nek mandi kepingine donga dadi iki gedhe mapan. Umar kai. Wong fasik iku berarti dekne manggo fasilitas agama kepengin mapan. Ana kaya Nuaiman alami bodoni Nabi, guyon mbek Nabi, pokoke butuhe seneng Nabi. Lha nyatanya kalau dia fasik betul kenapa ndak mabuk sama perempuan sama geng ora iso. Dekne nak rawuh Nabi ora ngelu. Tapi ra mabuk yo ngelu. Akhire kombinasi yo mabuk awur Nabi. Repot kan sing ngadepi wong fasik jenis ngono. Lha kalau fasik betul ngapain mabuk depan Nabi? Kan biasa main perempuan atau apa ndak dia. Nak rawuh Nabi ngelu. Tapi ra mabuk yo ngelu.
Iku paling angel ya. Mulane wong aja sok ngukumi. Nabi ku seneng mbek Nuaiman. Nak mabuk ya ditakzir. Nabi sebagai imam nak mabuk ditakzir. Ya gelem dekne ditakzir. Lha iku pangeran. Lan iki nek dadi kiai ning pondok yang kono bocah nakal. Mbok boyong. Jare mergo ning pondok nak. Lho bocah nakal ku nak trai seneng Allah Rasul, seneng nakal ning pondok. Kok nakal ning terminal gak gelem ayo piye. Mulane kiai khusyuk kok ngaji meneh, ilmune kurang, mau duwe khusyuk tok. Lho bocah sing jenis nakal ning pondok kok nakal ning terminal gak gelem, kon ngegeng ning perapatan. Tapi ning pondok ya tetep ngegeng, tapi kon ngegeng ning jopo. Lah iku malaikat ngukumi kan ya pusing. Diarani wong apik nakal, diarani wong nakal kok nakal tenan. Ora gelem. Lah wong ngono iku pirang-pirang ila yaumil kiamah. Yo wis ngono pangeran kersane ngono. Lha iku nunjukno nak mahabbah iku angel. Nggih mahabbah iku sapa sing roh gak ana sing roh. Mulane kula niku sinau kathah demi jenengan piye jenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nu gadah figura tak tulis. Ya bunayya inni uksirul ilma li uksiras syahadah anna rahmatahu ammat wa wasi'at kullasyai'in. Di kula nu gadah figura sing tak wasiatno jenengan teng anak-anak kula. Cung aku sinau akeh ora kepengin darani alim. Mok kepengin roh betapa jembare rahmate Allah. Sehingga aku iso takzim ning semua umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nate sinau teng kitab wali, kitab karangan Imam Sa'roni jenenge Al-Minanul Kubra. Imam Sa'roni ku wali kelas berat, itu berkali-kali dipermalukan mbek wali-wali sing dia pernah ketemu orang katokan cekak. Ya katokan cekak tenan, bal-balan ning pantai. Bal-balan ning pantai. Imam Sa'roni sing terkenal sing karang manaqib, sing manaqib kan karangane Al-Barzanji. Dadi sing nulis manaqib Syaikhul Qadir Imam sinten Barzanji dan beliau kitab sing dikarang Imam sinten Sa'roni. Makanya beliau bilang bahwa kitab manaqib ini merujuk Manlahul Falah Kal Abdul Wahab napa Asy-Sa'roni. Populer Sa'roni, maka banyak orang namanya Sa'roni itu karena Sa'roni itu populer sekali. Lah itu pas tapi jauh tiru. Kalau boleh saya ngomong tak jauh tiru, tapi kayak bener katokan cekak, ya katokan cekak. Ya mungkin katokan cekak tapi mepet dengkul ya, mau sampai katokan cekak piye neh. Nah, dene ingkar. Wong sore-sore katokan cekak bal-balan nggone pan. Ternyata ketika beliau pulang ro'a rajulan benal sama iwal ardi. Wajala sa'ala kursin bena sama ardi. Ngerti wong lungguh antara langit mbek bumi lungguh ning kursi. Diceluk ya Sa'roni, ama tastakhimin ni. Kowe ora diisin mbek aku. Mau sing bal-balan iki wali abdal kabeh. Kowe iku wali anyaran kok ora disopan. Terus bedene takok. Jenengan wali kok wis bal-balan cek katokan cekak. Ya keben. Wong aku lagi seneng mbek umat Nabi. Seneng yo bal-balan. Malah lucu ta, Bro. Wong seneng iku yo bal-balan. Buka aurat. Iya mazhab. Ya aku nak pas salat itu mazhabku Syafi'i. Jadi ya sarungan ya apik, tapi nak bal-balan mazhab Hambali. Jadi dijawab damai. Nah, terus jadi dijawab damai. Terus dia bilang ana sayyidul mulamatiyah. Aku iki wali kutub sing dadi ketuane aliran mulamatiyah. Aliran mulamatiyah itu ada sekelompok wali yang enggak pernah sholat qobliyah juga enggak pernah sholat ba'diyah. Tapi mereka sangat rindu pada Tuhan. Mau kepengen nunjukno ning umat Nabi bahwa sholat ini tidak wajib. Wis apa dagang sholat fardhu tok wis ora usah qobliyah ba'diyah. Wong sing kerja buruh satpam ora usah qobliyah ba'diyah. Wis uripe lara utang akeh gaji sithik qobliyah ba'diyah ruwet. Tapi aja sampai sholat telu kok Jombang lho. Lah iku parah iku. Ngorbanno ora qobliyah ba'diyah ngorbanno kok nganti sholat apa? Fardu, aku sarap nih. Jadi sampai begitu ada umatnya Nabi yang jadi wali. Saking kepinginnya umatnya Nabi sing ra tau qobliyah ba'diyah ra dicapelek. Dekne seorang wali yang sangat merindukan Tuhan, tapi ra tau qobliyah ba'diyah. Tapi Anda jangan kira dia ada sholat sunat. Kalau malam sholat sunat ratusan kali, tapi sendiri tidak ada orang tahu. Kalau nganti saat ini jarang qobliyah ba'diyah, tapi jangan kira dengan sampean banyak sampean. Itu satu keangkuhan sampean namanya. Meskipun aku mungkin ora sampean aku salat qobliyah ba'diyah, tapi ojo nyongko nak salatku akeh sampe ya. Iso wae tepake sampean gajarane akeh aku lah. Karena itu tadi nirakati supaya umat Nabi itu jangan pernah tersiksa mergo ora salat qobliyah
Fa inna minhum al ummal karena banyak yang pekerja kasar. Wis pekerja kasar ino terlantar. Kayak apa tersiksanya kalau ditambahi salat qobliyah ba'diyah. Macam-macam. Tapi dia wali bisa miber. Mulane ditegur Imam Sa'di ditegur. Kowe iku wali junior, kowe iku roh apa? Coba sekarang, kalau bal-balan diharamno, kabeh barang bah diharam, terus wong kecewa mbek Islam, sing rugi Kanjeng Nabi. Jadi ana wali sing tak samuh ketok bal-balan. Sing Jalaluddin Rumi malah senane gawe tarian Rumi. Macam-macam wali ku kathah, ora wali sing sok khusuk tok pahpoh. Wali amatir ngajine kurang akeh. Nabi kancanan Muaiman, emang senengane mabuk. Macam-macam. Nabi Musa itu top-tope Nabi termasuk ulil asmi. Cara klasmen nomor 3 bar Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Nabi ulul asmi cara klasmen itu nomor 3. Sepapan atas. Niku nate kaume. Niku cerita ben wong gak gampang ngecap wong munafik. Munafik zaman Nabi ku mesti munafik. Mergo bodoni wong sing mesti benere. Tapi nek kowe kiai dibodoni wong jogeman kowe muni munafik, kowe ora mesti bener. Paham nggih? Senengane kok madakno mbek napa? Nabi. Nabi perang saiki ana wong ora ayo perang ngene. Perang wajib kok zaman Nabi. Perang zaman Nabi ku penak sing dinut mesti benere, musuhe Nabi mesti salahe. Lah perang saiki bela kiai padha benere. Kon wajib piye carane? Iku jenenge kias ma'al farik, paham ya? Perang zaman Nabi, nabine mesti benere, musuhe mesti salahe. Lah saiki perang. Misalnya ke bela NU, gedeng Muhammadiyah, bela Wahabi, gedeng Sunni, Aswaja, Musom, podo ra jelas kan? Podo ra jelas ya tukarane aja podo ra jelas merasa-rasanan to. Wis ngono ae ora usah nganti perang. Gak usah tenanan, podo ra jelas ya kok. Dadi perange ya semua tukar neng-nengan wis kok. Rasan napa? Rasanan bagus iku. Kok wis ngono-ngono ae. Nak perang zaman Nabi kan musuhe jelas salah, ya Nabi mesti penal haqi wal batil. Iku lho terusaken. Dados Nabi Musa pas badhe istisqa. Crita niki wonten teng Ihya ning Kitabul Wujdi Wasima. Lafat-lafat sing diomongno wong sufi sing gak kena ditiru tapi sangka syauk. Syaukku bronto. Walhasil Nabi Musa istisqa gak mandi, umat ra mandi. Nabi Musa kan ngoten niku lah tiange budrek. Ya Allah, kenapa doa saya tidak mandi? Terus dari pangeran, ya mergo sebagian sing melok istisqa iku wonge tukang adu-adu, dadi rata rungokno dongane. Dari Nabi Musa, ya Allah, tunjukkan siapa dia akan saya keluarkan dari jamaah istisqa. Ya Musa aku ngaramno ngrasani, dadi ora tak dudono. Wes sing aku. Waduh. Aku iku sing ngaramno adu-adu ya ngaramno ngrasani, mulane ora tak dudono. Lah terus putih iki, berarti gak mandi terus. Ya ora mandi sa. Oh, keren. Ngene sangene. Petuki kawulaku jenenge Bareh. Bareh iku innahu yudkhikuni fil yaumi salasa marrat. Bareh iku kawulaku tiap hari guyokno aku ping 3. Saking lucune Bareh. Ya ora melok istisqa Bareh. Lah wong wis pundi? Kowe iku nabiku, dekne waliku. Mesti nak ketemu padha kenal. Digoleki pirang-pirang dina akhirnya ketemu. Bareh ku senengane mlaku-mlaku. Ya jarang ketunan wong muka mlaku wis ora jelas. Bareng ana nur ning Bareh Nabi Musa ngerti akhirnya. Anta Bareh ya sakalimu wah. Kowe Musa kalimu ya. Aku dikongkon pangeran nodho iku kowe. Lah napa? Kowe iki donya wis kurang banyu ngene-ngene kudu istisqa. Kudu salat istisqa. Gak gelem jak salat. Mboten purun salat. Lah kan napa kula? Jare pangeran aku kon njaluk donga kowe. Ndungane ngaten aja tiru tenan aja tiru. Hakon aja tiru. Tapi kula mboten bodoni. Kitab ini penjelasan ini ada di beberapa kitab. Ndungane ngaten tok. Ya Allah, apakah hujan sudah tidak nurut sama engkau sehingga tidak mau hujan? Napa jenengan kuwatir bangkrut nganti udan mbok kekang. Barang ra penting mbok kengkang. Napa maksiate nak pertimbangane jenengan orang-orang tu maksiat. Lho maksiate mereka iku gak madharati jenengan barno ra ampun, barang ra penting. Mereka maksiat gak madharati jenengan kok jenengan pertimbangno barno ra ampun. Udan barang sepele dok ora ampun. Langsung udan piye? Ora salat ora nangis wis ngono tok. Papoh ngomong udan piye gitu. Tapi syaratnya wujudin wong sing wis isek mbek pangeran. Mereka aja niru aku.
Mulane kula yes kowe aja niru aku, kula ilmune akeh, isekku ya akeh. Nek kowe rong isek ya kudu prosedur syariat. Prosedur standar, kudu apa-apa kudu napa prosedur standar. Tapi nek tiyang teng isek kudu. Pertama dongane buka empon, ya Allah laisa hada min fi'alika. Model paceklik ngeten ndak perilaku yang saya kenali dari engkau. Jadi kamane model memberi sanksi kini ndak perilaku yang saya kenal dari engkau. Napa pancen udan gak nurut jenengan nganti ra gelem udan. Napa maksiate mereka menjadi problem bagi jenengan. Maksiate mereka itu ndak penting bagi jenengan. Wong sak donya maksiat jenengan tetep pangeran, ya ndak masalah. Iso pangeran digolengno kok presiden. Mboten saged kan? Jenengan tetep aman sebagai pangeran, sak donya maksiat tetep aman. Gak ada goleng menggolengkan. Udan terus. Lah Nabi Musa sempat badhe jotos mergo dianggap donga iku kurang ajar. Donga kok kurang ajar. Bareng badhe dijotos ambek pangeran ya Musa innahu yudkhikuni fil yaumi salasa marrat. Ya Musa kejogeman jotos bar. Ndek aku seneng ndekne ya mergo ngonone iku. Mergo omongane sing ngawur iku. Lah ini kita ndak pernah tahu mulane wong ora usah sok wali. Kadang kowe salat nganti 100 rakaat. Nek ape ndonga wudu sik, ati ditata sik, bareng lagi ndonga ben mustajab. Lha apa pangeran se ekstrem polisi sehingga kudu napa prosedur. Umar atau ndonga njuk hidayah, tapi mbek Allah diparingi hidayah. Nek pangeran ngersakno gak donga-donganan. Umar tahu njuk donga untuk hidayah, wong dekne kafir, preman. Wis pangeran ngersakno. Misale murga Umar didongakno Nabi. Lah Abu Lahab didongakno Nabi, Abu Jahal. Wis pangeran sing ngeroh. Musa ping pindho jotos tiyang disalahno pangeran. Sing kedua niku wonten tiyang pedagang surujud dabah. Dadi napa cara sakniki pelana napa sing dienggo makai jaran napa cara mriki. Pelana nggih. Pokoke pakaiane jaran aksesoris napa? Jaran. Ya sak sepatune sak. Lha iku dadi waline pangeran mergo nak wiridan ngeten. Ya Allah. Kalau engkau mau pergi dan butuh kuda, pesan teng kula. Nanti pelananya tak bikin terbaik. Nak jenengan badhe lunga tak siapno sepatune. Pokoke dene bae. Apa nek bisa itu cangkemmu pangeran ora butuh lunga, ora butuh numpak. Dene cerita iki di kitab Al-Minanul Kubra. Jawabe Allah seputi, sa aja jotos. Dekne carane seneng aku ya ngono iku barno ra wis. Wong carane seneng aku ya ngono iku. Artinya dia juga tidak pernah bayangkan Tuhan naik kuda, juga tidak pernah bayangkan Tuhan kayak makhluk, tapi dia punya ungkapan bahasa seperti itu. Dan sebenarnya kita juga sering kriminal, wong-wong khusuk sering kriminal. Aku berjuang demi agama, nulungi agamane Allah tenan. Misalnya Allah nganggo hukum matematika, ngenyek wong aku sih butuh pertolongan, padha wae kan. Umpama seneng pangeran nganggo mafhum, kriminal kabeh sing tau sedekah-sedekah. Mergo alasane jare nulungi agamane Allah. Memangnya Allah lemah sampai butuh mbok tulungi. Memangnya Allah presiden butuh ditulungi partai napa? Politik. Sama kan Anda menghina Tuhan kan? Tapi wong muni nulungi Allah niate seneng. Ya wis ra ono mafhume. Bahasane wong seneng ora usah hisab, bahasane wong seneng ora usah dilogika. Pokoke ngene iku ungkapan seneng. Paham sih kalau maksudnya. Dadi angel iki, mulane sampean ora usah lah ngukumi wong liya bareng ora usah. Mulane aja koyo Imam Sa'roni kan. Mulane sampean ape salat qobliyah salat ae, ape witir ape dalail wae lakon-lakoni dhewe. Ora usah apa-apa. Kiai ora tau salat qobliyah. Ilmumu sepiro? Parek mbek pangeran iku sepiro? Ora usah ngono. Banyak ulama yang enggak salat qobliyah padahal mencintai Tuhan. Hanya inginnya masyarakat sing awam koyo bakul tani, tukang supir, tukang kernet. Ayo misalnya supir bis dinteni penumpang terus qobliyah sik. Bariku duhur, bariku badiah walah. Tapi berhubung fardu tok selesai kan? Tadi Pak tak salat sik. Salat bar, menak salatnya cepet bar. Karena itu orang gremeng, misalnya qobliyah sik. Padahal qobliyah dhuwur kesunatane papat lho. Badiate papat. Dhuhure kesunatane jamaah jek pujian. Was. Boyo wong mikir kebutuhane wong akeh. Kowe kiai wong nganggur. Kiai ana sing salam templek penggaweane kiai. Entek qobliyahe tambah salam templek akeh. Lah anak supir entuk apa? Kowe tambah khusuk citram tambah apik rezekimu tambah akeh. Lah anak supir.
Mbok wong yo mikir. Saiki misalnya sing kiai dadi supir, jangan-jangan yo di pendapat, wah sebaiknya ndak usah qobliyah. Mbok wong ku mikir, mulane aja geman gedeng ulama. Sak kliru-klirune ulama iku paling asfaquli ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana wong sayang umat Nabi kaya ulama. Jadi duwe perilaku sing paling awam wis diperhitungno. Kalau cek eling bapak riyen, bapakmu sepuh senengane sarongan kaosan tok mlaku kinten-kinten 3 kilo. Gitu lah ni wong ra jelas. Ya mboten kedunan, mlampah, ora sandal. Nggih mlaku ngoten. Nggih lakoki tiyang, badhe temu ndi? Iki lho delok donya. Donya kok didelok ya. Aku ngenteni mati, ora mati-mati. Wah, ya malaikat Israil wayang wis kepen mati kok ora mati-mati. Ya akhirnya orang weling, ternyata dunia mau demi mati. Ya akhirnya kalau malah rawani mati, gue malah lucu meneh. Aku ngenteni mati kok malah gue wedi mati. Wedenilah tetap mati. Jadi banyak ulama punya cara tertentu, orang diingatkan mati lagi, orang diingatkan nak duit ora penting. Ngerti kok ya. Gede budi. Iki lho ngetekno duit aja bingung ana ngomah di duit. Nak kula ora di duit malah bingung. Wah, aku malah keliru. Aku nanti duit bingung, mereka kepengen belanja. Aduh, orang duit aku kepengen popo. Senengane guyon bapak kula. Nganti badhe kabudut iki guyon. Jadi ini pengertian nggih jenengan. Jadi ning Ihya ono kitabus sima wal wujdi itu ada rasa kecintaan pada Tuhan. Saking cintanya itu ndak punya bahasa, akhirnya awur-awuran, tapi ngawur sangka banget seneng. Lha iku wis ra kena hisab. Mulane kula berkali-kali di debat kiai. Ada orang punya uang 25 juta. Banyak sekarang yang tanya saya gitu. Gus, saya ini punya uang 25 juta. Kalau haji di Rembang sekarang itu sudah 2027. Teng mriki pinten? Nak daftar haji sakniki pinten? 30 nggih. Teng Rembang sekarang pinten? 27. Lah niku menurut kiai fikih kan enggak boleh umroh dulu yang sunat ngalahkan haji sing napa? Wajib. Ya nggak gedene takok kiai kon daftar kaji. Bareng takok kula niku umure pun 50 Gus. 17 ketok wis bablas. Ya. Tak takoki lha kowe kangen tenan mbek Kanjeng Nabi iki kangen tenan umroh aku sing tanggung jawab. Tapi jare kiai iki mboten angsal Gus, perkarane umroh iku sunat, haji ku wajib. Kangen ora ana hukume, nek kangen berangkat teblok goblok. Wong kangen kok ana napa hukume. Bedakno sunat wajib nek wong ra kangen, nek kangen ora usah napa hukum. Kangen tenan nggih Kanjeng Nabi ya kangen berangkat umroh. Ya akhirnya berangkat. Soalnya teng daerah kula umroh alasan anut Gus Bae nek kangen ra ono hukume. Kangen ora ono hukume. Ya wong kangen piye oleh ngukumi wong kangen. Kula itibar kula nu aiman sing pemabuk nek kangen Nabi ya ora Nabi dene ora iso. Lho kathah lho tiyang saleh ngoten niku kathah. Kula derekno zaman Ki Asrori Mbah Hamid Pasuruan tiyang top-top kula ro sejarah ya ana ngomong fasik sekelilinge. Tapi kon fasik tenan ning terminal gak gelem. Banyak kan seputar ngomong saleh ku mafia-mafia. Tapi kon dadi mafia tenan. Ora gelem karena dia sangat mencintai Allah dan Rasul. Lho no eman cara kon mabuk tenan ning terminal mboten purun. Senenge sing parek-parek masjid. Kae repot to. Kayak santri sing nakal ngoten kon ra modho ora gelem. Kon tertib yo ora gelem, tapi kon ngegeng ning terminal. Yo ora gelem. Lah jangan-jangan Allah tahu betul dia punya mahabbah ning Allah wa Rasul. Iki padha ora roe. Kita sholat qobliyah badiah mergo wong nganggur. Jangan-jangan kalau kita jadi supir bis ya berkeputusan ora usah qobliyah badiah. Apalagi ulama itu periwayat sejati manjen Nabi nate dinyang. Ya Rasulullah betul engkau Nabi ya. Apa betul memang engkau mau nyuruh kita begini ya. Sholat 5 waktu ya. Tidak ada yang lain ya Rasulullah tidak. Jadi Ramadan ya, tidak ada yang lain tidak. Itu kan masyhur hadis ini. Pok dinyang pokoknya sak pas-pase. Salat 5 waktu. Hal alayya ghairuhunna qala la. Ramadan hal alayya ghairu qala la. Terus terakhir wong Bedui muni fa wawah. Dene sumpah wawah la azidu ala dzalik wala angkus. Demi Tuhan, kula akeh ngakoni syariate jenengan pas ora luweh ra kurang. Jadi pas misalnya dhuwur tok asar. Tok. Fa wawah la azidu ala dzalik wala angkus. Tapi Nabi jawab apa? Aflaha. Intah apa aflaha in sodaqah dakhalal jannah. Wong iku ahli swarga. Kok nglakoni syariat itu sing pas-pas wae. Dan ini penting.
Jadi kita harus sepakat qobliyah ba'diyah itu sunat. Kita sepakat. Saya pun sering qobliyah ba'diyah, mungkin tidak sesering sampean tapi ya pernah. Tapi ini jangan jadi gerakan massal karena kita umatnya Nabi sing satpam pirang-pirang sing supir pirang-pirang sing ya semacam-macam. Lan jogeman ke anut wong abid sing bodho iku ngrusak iku. Salat kok berlebihan kok wiridane jek suwi, wacane kudu sakmene. Malah kadang ana mari carane gedhek ngene. Waduh, kok kabeh kok ana carane. Ndak usah berlebihan begitu biasa mawon. Kok kita ora tau roh piye carane mencintaine umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad tuh pernah mukasafah di makam Rasulullah. Ketika ada satu kelompok saf awal, Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Saf kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah. Ada kelompok yang lebih besar banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum al-Indonesian. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu tidak ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Berarti belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan ae muludan. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk yang terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Nah itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam template kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah terus kowe dibodoni wong, ya anggap ae khusukmu ya kadang bodoni wong, solem ya sing. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Mbah Hamid tuh sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbah Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan, terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewa. Kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid raruhin, cara kita orang enggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis. Nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya kan. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanane mbah saya. Saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem beliau. Dalah sing disuwani itu mbah-mbahnya istri saya Mbah Khalil. Jawabe ya iku urusanmu jan. Jawabe Mbah Khalil iku urusanmu. Makanya ndak ada ulama kecuali duwe sikap sinis sama umat supaya njagani ndak semua kesolehan itu gak dadi duwe. Makanya kayak seperti saya, roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu. Beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili fal yukrim dhaifahu ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk tidak untuk ini. Makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah nak ana tamu jek ning lawang takok. Ana apa kok rene? Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokahi nak gak ganggu aku. Mulai. Iya, jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kados guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang ndak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Lah nek koyo kowe ora perlu anut, niat anut ora ana tamune lah. Malah penak koyo sampean penak. Niat anut ora ana napa? Ora ana tamu.
Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk ku nak ditenani tetap dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh ku nak nganti mbok nikmati ku dadi donya. Solem dadi napa? Donya. Lan ada kula kan khusyuk semua. Kula nu misoi ruhin mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi. Perkara nak misoi terus ruhin rapati seneng. Tapi tak misoi terus ya seneng aku wah Gus. Wah cah jablek tenan. Cah kok eleke ngono. Wong zaman kula kos teng kota gedhe angger sore baturi kula tak usir. Fen mulai sakake bojo. Mun mboten arep-arep kula kestur. Ya wis teng kriteng cah elek diusir-usir cek teko. Jadi ku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan. Gak kuwatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi wah, banyak juga ulama yang senang tamu, senang umat piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Dadi ke wis bener. Perkara nek salehmu aman ra dadi duwe alhamdulillah. Tapi kadang dadi hasud, lha iku musibah. Lah dadi wis ra dadi duwe dadi hasud. Lah iku kere kok hasud bareng terus. Paham ya, ini masalah mulane ngaji nu sing kathah. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipeseni apa? Kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mok tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku angger sumpek goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane angon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya uripe Imam Syafi'i. Tapi nak sumpek goleki Saiban Ar-Ra'i. Mergo angger kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya, kok wong mikir, wajar ke tenanan mulang. Lah apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh, ya repot. Manteman seneng salat, lah ora iso buka toko nyerah ora sisi buka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ya mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sregep mulang ya pancen ra ono buka toko nyerah duwe. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken Nabi sinten sapa? Ayo. Nabine Ruhin. Wah hafal ya, bangsa Nabi melarat-melarat itu hafal. Kelirune dekne Nabi Ayub pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i niku alim-alime tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jawab sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Taqwiyah ketika saya ikut majelis muashalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama memang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Sak alime jenengan kok takok wong bedui. Mergo mengkene angon wedhus, ya wong kumuh. Bareng muridé ngerti dialek Imam Syafi'i, ditakoki Imam Syafi'i, cara kowe wedhusem wajib zakat ta ora? Padahal wedhuse mung 7 ya. Ala madzhabika am ala madzhabi ya. Cara madzhabmu ta madzhabku? Ala madzhabika. Ya nek cara madzhabku ya wajib. Aku diri wedhus sithik tak zakati, akeh tak zakati. Mergo donya mesti ana subhate. Apa ana subhat ngenteni nek akeh? Iku madzhab fikih amatir. Lha ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat. Dagang ada zakate ngenteni nak nisab apa nak sithik gak subhat. Donyane ruhin lho sithik lah gak subhate. Padha nak jenenge donya. Lha kita kan lucu kan. Zakat ngenteni sak nisab. Lha apa nak sak nisab gak ono subhate. Paham sih kalau maksudnya. Akhirnya murid Imam Syafi'i mulai, wih, wong kok pinter iki, mulai meriang. Ditake alamat dzabika wa alamat dzabi. Ya nek alamat dzabi semua dunya cek akeh sithik wajib zakat. Nek alamat dzabika yang ngenteni sak nisab. Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum. Tiap ditakoki, anggere ditakoki alamat dzabika ma alamat dzabi. Alamat dzabika jadi madzhabem piye. Terus diterangno. Terus akhirnya mulai, terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah, cerita. Jebul Imam Syafi'i udah konco walim, tukang ngangon apa? Wedhus.
Ya karena kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadah enak, salat istiqomah jamaah mergo ana santri, urip mapan. Jangan-jangan nek ora ana santri gak sregep napa? Jamaah. Kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki. Mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nek sing ngaji wong sitok ora semangat. Lan kula yo duwe murid-murid sitok itu. Tapi tak ulang semangat ngeten. Guling-gilingan nek kula mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang. Kula nu sampai nulis ya tenggene figura kula Ar-Rahmanu 'Allamal Qur'an. Sifat mulang sifate pangeran. Mulane kene diwe mulang hak. Ya karena itu tadi, kalau saya mulang karena yang mendengarkan banyak, berarti aku krana wong makhluk itu barang batil. Sampai begitu ulama itu melawan dirinya saya. Nak mulang dadi mulya, dadi dhuwit, engko nang dadi dhuwit. Tapi misalnya aku melarat, engko dadi trauma, jadi wong alim mari melarat. Bingung dadi wong alim. Akhirnya separuh-separuh, kadang ketok sugih, kadang ketok melarat, dadi ra jelas kan koyo kula ngene. Engko sugih melarat ya ora roh. Tapi luwih sugih dibandingkan kula tetep luwih. Nah iku parah melarat wis niku pun niku. Mun niku cara kula pun parah lah niku mboten kena ditiru niku. Paham gitu terus niki penting kula terangaken ben sampean ora gampang ngecap tiyang napa munafik. Munafik sing ning gone Quran iku sing dibondori Kanjeng Nabi jelas bener. Sementara wong bodho niki torong jelas bener. Lha nggih jelas bener wis pundi. Misale sampean dadi kiai alim duwike akeh terus ana santri bodoni kowe. Ya jangan-jangan duit itu ora duit hak. Misalnya kiai kok nyimpen duit nganti 2 juta. Nah, madzhab Seban Ar-Ra'i apa nak sithik terus gak ono subhate. Nak madzhab Syafi'i. Zakat itu ngenteni sak nisab. Padahal sak nisabe tijarah atau duit iku 84 gram. Nanti kula hitung 84 gram ku nak sak grame 300 sekitar 20 juta. Jadi kowe tiap di duit 20 juta kok umure setahun. Nggih. Cara madzhab sakniki kados Said Muhammad yang alim pokoke anggere di dhuwit 20 juta kok umure setahun. Pokoke 84 gram ya. Punya uang senilai 84 gram. Piro niku nak 1 grame 300.000. Pinten sitare? Nanti kula hitung sekitar 25 juta nggih. 25 juta. Niku nak umure nganti setahun berarti zakate pinten? 2,5% nanti kula hitung sekitar 625 nggih. Nggih. Lah anak 625 berarti kan ada duit ning bank 100 juta, berarti kan 4 nisab. Nggih berarti 4 pinten? Nisab. Iku setahune kudu mbok zakati 2,5% ping 4. Niku kula nate hitung niku zakat tu pokoke sedina 2.000. Tiang-tiang medhit tangga kula saiki do mari. Kok kathah lho Gus zakate kok 620 cangkemmu. Utekku sing bener. Bener piye lho Gus? Zakat tu nak 620 setahun itu berarti sedina ora ono 2.000. Mergo setahun 300 dina. Iku nak 2.000 wae wis 700 pinten? 720. Artinya nak setahun zakat mau 620 iku padha karo sedina 2.000 iku jek akeh jajane anak sampean tuku pentol men. Masa kok beli zakat itu murah le. Lha mulane pentinge wong alim duwe logika. Mulane nek wong alim mati iku bumi iku horeg, perkarane iku wong alim sing duwe logika. Nek ora wong alim kan mikire kon tiap tahun selawe bayar 620.000. Nek wong alim mikire gampang. Zakat iku 620 berarti sedina gak nganti 2.000. Mulane zakat haji ku murah. Haji sakniki reguler iku mau kenanya tahun kemarin tuh 43 juta. 43 juta nak wong umure 50 tahun kan wajibe pisan. Nanti kula hitung sekitar 300 rupiah, mbono ora. Lho nggih sampean saiki hitung. Nak sedina 1000 ping sak wulan pinten? 30.000 nggih. 30.000 ping setahun pinten? 300 juta wis digawe 30 ping 10 pinten? 90 nggih. Dihitung 10 wulan 90 kan? 90 pinten nak? Mboten nak sedina 1000 kan 30. 30 ping 10 pinten? Pinten? 300 kan? 300 nak umuram 10 tahun. 3 juta. Nak 20 tahun? 60. 6 juta. Nak 40 tahun? 12 juta. Iku nak tak hitung 1000. Lah nak misale tak hitung sedina iku 3000. 3000 ping sak wulan 90. 90 ping setahun 100. Ya terus mbok pingno.
Berarti anggap aja tiap setahun 1 juta, kan tak hitung 10. Nak 1 juta berarti tiap wong iku swidak tahun ndek dhuwit 1 juta. Wes nglangkai dhuwit haji kan. Berarti wong melarat-melarat sing rokok, iku sampeyan tetep dihisab pangeran. Umpama ditabung ku kelar kaji. Paham nggih? Lho batene mau cerita guling-gilingan, nek ora ana kewajibane pangeran larang ora ana. Maksude guling-gilingan ora ana kewajibane pangeran larang. Mergo wong kaji ternyata mau butuh sedina 3.000. Anak 5.000 malah wis plus. Nak 10.000 plus. Paham nggih? Dadi kere-kere sing sedina rokok ngopi entek 10.000 iku kaji plus iku. Cuma pangeran maklumi wis kere kok ora oleh rokok kan ngono tok to. Bola-balik sing nyelametno iku pangeran maklumi. Nak cara matematika ora ana wong ora kelar kaji. Mergo nak nabung sedina 5.000 ping sak wulan niku pinten? 150 nggih. 150 ping setahun. 1,5 juta nggih. 1,5 juta. Berarti nak ping 40 tahun. Wis mas 2 juta kan? Lah nak wonge ra mati-mati nganti 80 tahun. Lah iki pentingnya ulama. Ulama itu bisa menjelaskan kenapa haji dianggap tidak memberatkan karena setelah dikalikan kenanya per hari hanya 3.000, 5.000. Mulane ulama iku ora oleh omong, kudu omong terus. Mergo wong terus sadar. Ya kata yang melarat sadar, Mas Agus berarti kula jenengan dihisab. Kula nek esuk nggih ngopi rokok, dal kula melarat. Ya buka-buka ora. Wis pokoke nek rokok niati ngilangi stresmu. Ya iku ngibadah. Mergo nek stres yo ngel-ngelo wong. Alhamdulillah, berarti halal ya, halal. Repot, melarat kok ngenyang hukum. Cuma kenapa saya harus ngomong ini beda ini sadar nak kaji be rokok itu larang rokok. Padahal nak wong lanang ngopi di selera sing 3 kilo dalanen kok kuwatir ning kawasan istrine to. Iku malah piro iku? Ngopine misale 3.000, senengane ning kawasan sing 3 kilo 4 kilo. Bayangno sing wong saleh lah, ora usah ning gone mbok-mbokan sing wong saleh lah. Berarti jarake nak kopine 3.000, rokoke 5.000 wis 8.000, jarak kilone entek bensin 2.000. Berarti setiap hari iku dekne buat duit piro? 10.000. Wah, iku kaji plus-plus ya. Nah, sampeyan takoki pangeran, "Kene apa ora kelar kaji?" Melarat Gusti. Jek hitungem sing mbok nggo ora jelas iku entek piro. Lho Nabi pangeran ngitung per miskola dzarrah lho, semua sithik wae ono hitungane. Meriang sampeyan. Dadi sing kena hisab ra haji ku mau kabeh. Lha ngono mlane nek wong larat Jumatan kudu saf awal kan ya, mergo wa khijul fuqara wal masakin. Tapi masalahnya sing sugih ya kaji pisan. Mulane sing Jumatan niku nek sing sugih Jumatan wis serepot iku dadi. Paham ya dadi kula suwun wong munafik aja geman mbok cap saiki. Misale wonten tiyang bodoni kula ya aja cap munafik. Kula sering ngelingno kiai-kiai. Aja geman pepeh kita kiai iku nak dibodoni terus nganggep wong sing bodoni iku munafik. Mergo kita ora jelas bener. Nggih ora jelas napa bener. Lah nek ora jelas bener berarti sing bodoni ya ora jelas munafik. Wis kita iku piye zaman akhir. Makanya bener Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika dia ditipu orang, terus ada penggemar beliau marah-marah mau membunuh orang yang menipu Abu Bakar. Jawab Abu Bakar, laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hanya Nabi nak sing bodoni dadi munafik. Nak sing bodoni aku ora dadi munafik. Wis biasa wae. Jadi kamane jangan ada pengadilan ekstrim koyok pengadilan zaman wong bodoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi mesti bener. Bukannya Abu Bakar bener ya bener, tapi tensinya ndak sampai orang boleh dibunuh karena bodoni sinten Abu Bakar. Amune nak kados Sayyidina Utsman, kelasé duyo yo piye iki jajal. Wah nu eman bodoni kok ping pindho, aman. Bodoni pertama wong nguyuh ning jero masjid. Bodoni kedua Utsman sing dituthuk. Tapi ya bareng wong ape ngadili nu eman eling Kanjeng Nabi zaman sugeng nyifati nu eman aja geman nglaknati caiku fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Lha kula di kisah nyata tangga kula akad sing kerja teng Malaysia. Niku suatu saat di kapal yang jurusan Malaysia itu hari Jumat ada Jumatan. Tangga kula sing ora termasuk salat Jumatan. Ana beberapa Cina gitu sing protes, wong kapale wong akeh dienggo Jumatan. Lha iku dijotosi sing Cinane. Sing jotosi wong ora Jumatan.
Tak takok, lha kira Jumatan jotos lho kula nak Jumatan mboten Gus, tapi nek ana ngenyek Jumatan ra trimo piye gitu. Ya tenang ae jawabe ngono gak beban. Lho ki ora Jumatan kok ngamuk. Nggih kula nak Jumatan mboten ate Gus, tapi nek ana wong ngenyek Jumatan. Dadi kiai duniane ngoten niku teng Jawa Timur ana wong ra salat, ana kiai dipisoi ngamuk. Di Pasuruan tuh pernah ada kejadian begini, ini kisah nyata. Mbah Hamid Pasuruan kan masyhur di Pasuruan. Ada 3 orang mabuk. Mabuk itu tukaran, 3 pemabuk itu tukaran gara-gara apa? Di rumah itu ada fotonya Mbah Hamid. Lah si yang Sohibul Bait itu mending ngene. Ya apa rek aja mabuk nang kene, sungkan Mbah Hamid. Sing sitok muni, gak apa-apa mau foto tok. Lho iku iso tukaran. Padha pemabuke. Mau perkara fotone Mbah Hamid iki piye jajal. Sing misal nganti kudu perkara lho kowe iki padha mabuke kok tukaran perkara khilaf. Piye iki jajal. Lho sing nyucup kula kuwi ada yang ra salat. Kula nek bodho tamu kula kuwi ada wong tato-tatonan. Lho iki ora tau salat kok sowan. Kula nak idola tetep kiai Gus, tapi aja kon salat. Tapi aja kon salat Gus. Wes. Payah. Urung-urung wis ngenyang ya waduh. Wah ora ono iki kita ora ero. Anggere model Islam ngeten iki bandingane pira-pira rasukan pendeta ngoten mawon terus. Dalile dal. Dadi sing sitok muni ra enak cak wong ana fotone Mbah Hamid. Sing sitok muni walah wong foto wae. Ketika dilecehkan wong foto wae iku dijotos mbek kancane. Piye gitu. Paham? Kita ndak pernah tahu. Dia masih menyimpan mahabbah nih gue, menyimpan takzim. Cuma sing parah Jawa Timur yang ngono. Tekan sampai tobok sowan kiai. Jadi tak bahas sowan kiai itu tobok entuk. Akhirnya ya repot. Ya semacam-macam. Tapi ini kalau namung cerita, ben kita kumpul wong zaman akhir piye kabeh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane dawuh Ma'ruf Al-Qarhi, Ma'ruf Al-Qarhi termasuk wali senior ngendikane man qala fil yaumi salasa marrat Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad kutiba minal abdal. Wong sing sedina ndongakno Allahumma arham ummata Muhammad sedina ping 3 iku kutiba minal abdal, ditulis termasuk wali napa? Abdal. Nek mbok angen-angen gitu. Sampeyan saiki tak hitung. Mboten niki sing sok suci ben do khusyuk ben do tobat. Saiki wong Jawa iku misale Islam pinten persen? Nak teng statistik Islam pinten persen? Anggap ae 80 nggih. Pinten? 80. 80 iku ngitung wong fasik to ora? Ngitung kan? Sing saleh tok paling 10%. Umpama sing fasik ora Islam, saiki diwalik, umpama sing fasik ra Islam, Islam ora mung 10%. Kowe iso gak pede ning masjid, pede ning gone majelis taklim, umpama jumlahe muk. Kita pede ning masjid, pede pengajian piye wae mergo jumlahe 80%. Sing 80% iki ya fasik tapi ora anti jamaah, ora anti masjid, ora anti pengajian. Berarti sebagian keamanan kita itu bergantung 80% sing fasik. Tapi coba jero-jero niku mau kula cerita. Mulane ora ana wali sing anti wong Islam mboten. Nggih nak fasik butuh ditakzir kok zaman Nabi ditakzir. Mulane kados Habib Al-Haddad Ratibul Haddad wonten aslahallahu umurul muslimin sarafa wa syarrul mu'dhin. Niku ngekspresekno donga wa maslih ummata Muhammad. Kula nu nak pas tahajud, pas puncake tahajud, donga kula namung niku tok. Allahumma arham ummata Muhammad wa tajawaz an ummati Muhammad wa aslih ummata Muhammad. Mergo kula sadar Islam yang di Papua enggak ada perannya Bahak, Islam yang di Kalimantan, di Jakarta, di Uni Soviet, Islam yang di Uzbekistan, Islam yang di Australia. Banyak Islam yang tanpa campur tangan kita. Wong kita tengok-tengok ning ngene kecangkeman kabeh wong mbok salahno. Satu donga aman kan assalamu alayna wa ibadillahis sholihin. Saleh ku macam-macam, ana saleh minimal, pokoke ora kafir, iku saleh. Ana saleh ideal, ya muslim, ya apik, ya sedekah, sono sedengan. Ya sedekah gelem ngrasani wong gelem. Semacam-macam. Ya semacam-macam. Jenenge saleh ya kelas ringan, kelas berat, ya ana kelas mene kan. Mulane adnas saleh iku pokoke ora nyirikno Allah Subhanahu wa taala. Ini penting sangat kita korup ila Allah. Kula suwun jenengan harus mencintai umatnya Nabi. Lana Ratib Al-Haddad dungane aslahawa umurul muslimin sarafawa syarrul mu'dhin. Iku nak dalam bahasa wong alim muni muslimin iku berarti wong Islam awam. Mergo nak wong Islam terpelajar jenenge mukminin. Tapi ning donga iku aslahawa umurul muslimin sarafawa syarrul mu'dhin. Lah kita saiki iku
hasut-hasutan. Lan termasuk kula urip kula barokah perkara niku kula niku seneng mbek umat Nabi. Aku kula kerja wis ketemu wong kelompok macam-macam. Oh bolak-balik kula kelompok semacam-macam wis. Kula sering ditakoki kiai-kiai. Gus kancane jenengan Islam kok macam-macam. Gak Islame padha, nabine padha, Nabi Muhammad. Tapi kelompoke macam-macam. Ya macam-macam cara kowe iku sempit. Ora tau tak takokno nabine cek Nabi Muhammad. Lah maceme ning ndi wong pangerane padha rasule. Padha. Paling beda gendera ormas. Ya iku pesen desainer iso gampang. Senengane kok perkara gendera. Lah itu enggak jelas. Lan kula suwun iki sakniki semenjak ngaji niki dilatih jogeman gampang ngukumi wong munafik. Munafik zaman Nabi sing dibodoni mesti bener. Nak wong bodoni kita saiki urung mesti bener. Misale proposal masjid samane bangun masjid sing bodoni ya ana bener. Mergo proposal iku diajakno DPRS njaluk 30%. Kiyaine digo kegiatan. Wis ngerti masjid sepi kok dibangun megah. Mergo proyek. Lah kok sing kiai ngalime protes, ora usah dibangun masjid welek lah, sing penting makmur jamaah ora kok jumlahe bangunan. Buantas penting siar. Jamaah nomor 2. Waduh. Lah akhire dibodoni kontraktore. Udah kon sebuti Gus hukume, ya hukume wis pas niate ra bener kebodhon ya omongi ngono. Kita ndak pernah tahu. Ya bener iki masjid tapi surahe masalah wis bulet. Beda zaman Nabi. La masjidun usisa ala taqwa min awali yaumin. Awale bangun ora perkara proposal, ora perkara hitung-hitungan untung rugi. Awale bangun usisa alat takwa. Tapi nak masjid sing kita bangun kadang isin desa liya masjid apik, kene gara-gara isin bangun masjid. Berarti bak isin motivasine mergo isin apa seneng masjid? Mergo isin kan? Kita tidak pernah tahu. Maksudnya kalau cerita kesalahan kita ini kesalahan sing al-masyub, sing gampang kecampuran. Lah berhubung gampang kecampuran, nak ono afat, ya jangan-jangan salah kita. Mulane bener ngendikane Allah ketika perang napa Uhud nggih, perang Uhud wong Islam kalah terus diberi kalah sing marai Allah terus simpati malih mergo wa maka naqaulahum illa anqalu rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina lagi wasabbit aqdamana. Akhire donga ya Allah perang Uhud mesti apike wong bela nabi mesti apike tapi jenenge wong ning tengah-tengah ana salah rupa-rupane ra nurut perintahe nabi ning dhuwur gunung. Padha bangun masjid mesti apike tapi jenenge wong kadang ning tengah-tengah dalan ana salah jenenge wong. Mulang ya apik ning tengah-tengah dalan ana tomahe. Wis macam-macam wong. Rumah santri misalnya rukhid di majalah Fatayat Muslimat ya apik, tapi ning tengah-tengah dalan kecoba macam-macam jenenge wong. Ngrumat wong ayu rawan syahwat, ngrumat wong elek rawan ngenyek ya repot. Ayo wis ngono. Padha dosane cara pangeran. Padha dosane. Lho nggih to cara kula malah dosa gedhe lho ngrumat wong elek. Cah itu kriting untune metu kirang. Malah dosa gedhe to. Dosa ndi sahabat ambek ngenyek. Lho kok mendingnya berarti seneng wong ayu. Wis pokoke nak jere. Kancanan wong sugih rawan tomak, kancanan wong melarat rawan nyepelekno. Berat di. Padha berat. Mulane kula nu mati rasa. Artine kula nu mati rasa. Kancane wong sugih karepe wong melarat karepe biarno wae dikirimi pangeran ya. Lha pangeran kirim wong kriting ya wis tampa. Wis pokoke. Mula ku anut mazhab ulama, wae angger kirimane pangeran utampa, elek lah pangeran sing ngirimno berarti sing tanggung jawab. Sing tanggung jawab pangeran. Tapi kowe ora usah ikhtiar, dai tadbir. Dadi eling-eling ya dadi kula matur tenan teng jenengan supaya sing sayang mbek umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lane dawuh Ma'ruf Al-Karhi, wong sing sedina maca Allahumma arham umat Muhammad kutiba minal abad. Ditulis termasuk wali napa? Abad. Sampeyan carane anut kula mawon, sampeyan dilatih kados kula mawon. Misale sampeyan dadi kiai gedhe teng mriki, teng Jogja utawa teng Bantul. Piye wae kira ngurus Islam ning Papua, ning kono ya ana masjid, ana pengajian. Ana Islam ning Sulawesi, ana Islam ning Aceh, ya ana masjid, ana pengajian. Ya ana Islam sing tertindas ning Patani, ana Islam sing tertindas ning Rohingya. Ki akhire mikir bahwa sing nyembah Allah ning bumine ora aku tok. Pemene nek kiai gede sering untuk salam templek. Aku nyembah untuk salam templek, jadi diundang ning kabupaten untuk sangu. Sing kono nyembah Allah ditutuki. Akhirnya istighfar ya Allah. Mugi-mugi dhuwit niki barokah.
Mergo luwih lha ora kowe ngrasa berhak sadone wong alim al mukarram, adone mbiam. Yo ora ono pangeran ngono ora ono, wis ora usah ngono-ngononan, pokoke sadar. Lah yo mulane donga Allah marham ummata Muhammad. Jadi sehingga kita tahu sing nyembah Allah ora kowe tok. Sebagian nyembah malah nggawa masalah kaya wong Rohingya, wong Ceknya, wong kowe nyembah pangeran, mimpin tahlil, mimpin tarekah. Nyembah ijek bati. Lah misalnya sampean pangeran takok, "Hei nyembah sing bati mbek nyembah sing rugi rene." Ki piye jawab? Mulane banyak ulama sing tertutup karena jagani itu. Tapi sing terbuka ya baik, piye wae ngrumat-umatin Nabi. Pokoke sementing aja ngukumi wong liya, pun ngandel kula. Sing entuk salam templek akeh mbuarno iku urusane dhewe, sing kira entuk salam templek ya mbuarno. Pokoke Salimas Sodri pokoke napa? Kula maca teng kitab wasiate Kanjeng Nabi teng ngene Anas. Ya Anas, kowe ora usah kakean salat, kakean poso. Sementing kowe tangi turu, walaisa fi qalbika ghissun ala ahadin faf'al. Sementing kowe tangi turu ora duwe rasa dengki blas ning wong Islam faf'al. In aratta antum siya wa tusbiha walaisa fi qalbika ghissun ala ahadin faf'al fa innahu min sunnati. Kowe sementing esuk tangi turu gak di perasaan apa-apa wae wong mukmin kok turunah ya ora di perasaan apa-apa wae wong mukmin. Faf'al isi ku lakoni. Lan kula seneng ngreso es dolanan mbek anak. Niki sering dilapuri. Gus, desa mriki mujite kali, Gus. Ono kono kiai tukaran. Kiai tukaran agak kena dinut, Gus. Ya jawaban kula, mosok ana tukaran nggih. Wah, malah seru le. Aku ora roh dhewe. Lah sing tukaran piro? Nggih kiai loro, Gus, masjid wetan mbek masjid kulon. Gak telu ta. Sinten? Lah kowe barang melok adu-adu ayo. Gak telu tambah kowe melok adu-adu ngono. Kadang kiai sing wetan kula niku piye wae kecelok ulama sering disowani kiai sing wetan sowan. Wong kasusé lucu. Sama tak ceritani abot dadi kiai. Ada satu masjid misalnya tanah iku umumnya masjid pirang meter persegi. Misalnya 100 meter persegi. Niku jarene Mbah Riyen wakaf ning masjid. Walhasil walau-walai zaman sing digo bangunan 50 meter. Terus sing 50 meter luwihe iku gak jelas wakaf ta ora. Digoni anak putune. Digoni anak putune iku ya rabi ya kelon barang. Lah wong-wong kiai-kiai fikih iku protes, masjid kok digo kelon iku apa-apaanan. Maksudnya wis diwakafno masjid kok digo rumah tangga artine ra digo kelon deh. Padahal masjid ora oleh digo wong junung. Dadi lapor kula ya kaget. Gus teng desa niki ono masjid digo kelon. Iku salah-eleke masjid. Mau batinku sak rumangsaku sak gendo-gendone wong ora ono kelon ning masjid. Bareng tak delok jebule ono tanah sing rung digo bangunan, nak cara warise rung diwakafno tapi cara masyarakat diwakafno. Lah nek diwakafno masjid tak berarti gawe omah ning masjid, berarti kelon ning masjid. Walhasil kiai-kiai fikih mutung terus gawe masjid. Langgar polwetan dienggo masjid. Lah desa kula terkenal kiai Indo nek kawasan mriku narukan niku kunane niku kuno sono kiai buyut-buyut kula kiai sowan. Sowan kula seputi ke hukume masjid loro. Ya hukume serem. Mboten cara fikih sah ta ora lho. Kok cara fikih sah ta ora? Nek masjid loro ya ben to. Dadi serem sing kulon ya ono sing wetan ono. Lah mungkin arah sabi. Nek kowe dirasa iku ya ora usah drengki wong, iku malah Jumatan sah. Pulau sah cara fikih cek drengki malah rasa ta men. Allah sing didelok iku atimu. Inna wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum walaki yanzuru ila qulubikum. Mulai mikir. Astagfirullah Gus orang tetep rasa. Muga damai piye Gus kadung isin tapi Gus aduh. Ora damai kok isin barang. Jadi kalau nuruti konflik biasa saja. Kita ndak usah ikut konflik. Mergo nak tukaran wong loro iku jek biasa. Sing penting ora usah ping 3. Dadi mulane aku semua guyu-guyu. Jadi wis ngoten niku masyarakat ila yaumil kiamah ngono. Barang apik wae ana konflik, apa meneh barang elek. Antar bandar narkoba ya tukaran. Kok antar kiai tukaran, antar pengurus masjid tukaran. Tapi pangeran niku seneng sing tukaran masjid. Perkarane tukaran dalam permainan agamane pangeran. Iku mau minum tapi cek para nabi. Nyatane Nabi ora kok terus gak ngregani aku, ning ngarepku kok minum. Nabi ndak pernah gitu. Wong nek eman takok iku nak minum joro aku kangen Nabi, nek ora Nabi ngelu. No eman sing fase nek ora Nabi ngelu. Tapi nek ora minum ngelu. Amun tiru kula namung cerita. Namung cerita betapa ngukumi wong kudu ideal ku kliru. Pun kula terusno gitu terus niki ben sampean gak sering ngukumi wong liya napa munafik niku mawon sing kula di kepentingan niku mawon.
Wa aksamulan padha sumpah sapa ngakeh billahi lan Allah jahda imanihim lan banget-bangete sumpah ghayati tegese banget-bangete sumpah. Lain amarta lamun perintah sira ing wong akeh bil jihad lan perang lain amartahum la yakhrujunna yaktine bakal metu sapa ngakeh kul la tuksimu kul ngucap sira lahum maring para munafik la tuksimu ora usah sumpah sira kabeh taatum ma'rufah taatun te taat ma'rufatun kang dikenal utawa kang nyata khairun lakum iku luwih apik kanggo kowe niki oleh maknani Imam Suyuti kowe ora usah munamuni sumpah nak diutus nabi nurut atuk ora usah sumpah tapi prakteke nurut maksudnya ma'rufatun lin nabi maring nabi khairun luwih apik mingko samikum tinimbang sumpah sira kabeh alladzi kang la tusaddiquna kang ora benerno kabeh orang bener kabeh fihi napa nggih fihi ing dalam kosam inna wa satamna wa ta'ala khabirun dat sing mirsani bima klan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh min taatikum sanging taat sira kabeh bil qauli kelawan pengucapan wa mukhalafatikum lan nyulayani sira kabeh bil fi'li klan penggawean kul ngucap sira Muhammad atiu nurutono sira kabeh Allah ing Allah wa atiu lan nurutono sira kabeh Rasul ing Rasul kowe iku kudu nurut Allah lan Rasul fa in tawallau mongko lamun emoh sira kabeh anto atihi saking taat ning Rasul bi khatfi ihdatain sangka tatawallau khitabun khitab lahum maring kabeh fa inna ma alaihi mongko iku wajib ing atase Rasul Rasul iku duwe kewajiban apa perkara khumila kang den bebani sapa Rasul minat tabligh saking tabligh. Sementing nabi ya duwe beban rupa-rupane diwajibno tabligh. Wa alaikum lan wajib ing atase sira kabeh mau te apa khumiltum kang den bebani sira kabeh mun taati saking taat ning Rasul. Maksude nabi ya duwe beban wajib nyampekno, kowe ya duwe beban wajib nurut. Nek jenenge urip ku padha-padha duwe beban. Dadi beban nabi luwih berat. Lah wis luwih berat kok ning swarga, jebule dibarengi wong-wong sing ora pati berat. Perkara sing seneng ya awor Kanjeng Nabi mulane